ngarepake sapa Aladin ngarepake ayu fariku ing beda-bedakake sapa Aladin misah atau beda-bedakake sapa Aladin bainallah ing dalem antarané Allah wa rasulian berberutasannya Allah di orang-orang yang kafir terhadap Allah dan para rasul, dan mereka menghendaki untuk membeda-bedakan antara Allah dan para rasul. Maksudnya biayu minu gambarannya kelawan iman sapa Aladin bihi kelawan Allah dunahum ora ing liyane rasul dunahum ing ora ing rasul dunahum ora ing rasul. Mereka hanya beriman kepada Allah tetapi tidak mau beriman kepada para rasul. Wa yaqulunan padha ngucap sapa Aladin nu'minu iman sapa kita nu'minu iman sapa kita bi ba'atin kelawan sebagian minar rusul saking pira-pira rasul wa nakfuru lan kafir sapa kita bi ba'atin kelawan sebagian kang weneh minhum saking rasul. Kami beriman kepada sebagian dan kafir terhadap sebagian yang lain. Wa yuridulan podo ngarepake sapa Aladin ayatakhidhu ingin toh ngalap sapa Aladin ayatakhidhu ingin toh ngalap sapa Aladin baina zalika ing dalem antarane mongkon-mongkon kafir wal iman. Langsung baina zalikal kufri ing dalem antarane mongkon-mongkon kafir wal iman lan iman. Sabilan ing dalan torikon tegese dalan yadhabuna kang podo budalan atau kang podo lunga sapa Aladin yadhabuna kang podo lunga sapa Aladin ilahi maring sabil. Jadi orang-orang tersebut innaladina iku ulaika utawi mongkon-mongkon aladina yakfuruna iku ulaika utawi mongkon-mongkon aladina yakfuruna billahi wa rusulihi humul kafiruna yaiku wong kang padha kafir hakon kelawan nyata masdarun talamat hakon iku masdar muakidun kang naqidi apa masdar limad munil jumlati maring simpenane jumlah qablahu kang tetep ing dalam sadurunge jumlah wa aqadna lan nyiapake atau nyawisake sapa kita ingsun Allah, maksudnya wa aqadna lan nyiapake to nyawisake sapa ingsun Allah lil kafirina kadua pira-pira wong kafir menyiapkan azaban ing siksa muhinan kang nginaake dza ihanatin tegese kang duweni ino huwa utawi azab iku azabun nari siksa neraka sebaliknya waladina ta'ung akeh amanu kang padha iman sapa aladin billahi kelawan Allah warusilan berutusane Allah kulihim ya sakabehane rasul walam yufariqu lan orang beda-bedakake sapa aladin bain ahadin ing dalem antarane siji ing dalem antarane wong suwiji bain ahadin ing dalem antarane wong siji minhum saking rusul iku ulaika utai mokon aladin amanu iku ulaika utai mokon aladin amanu iku saufa yutihim bakal nakaake sapa Allah ing aladin iku saufa yutihim bakal nakaake sapa Allah ing aladin binuni kelawan nun nuktihim wali ilan ya yuktihim bakal nakaake sapa Allah ing aladin ujurahum ing pira-pira ganjarane amanu sawabu amalihim tegese pira-pira ganjaran amale tegese ganjarane pira-pira amale alladzina amanu wa kana lan ana sapa Allah Gusti Allah iku ghafuron kang akeh ngapurane li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah
rahiman tur kang maha welas bi ahli taati kelawan ahli taati Allah, bi ahli taati kelawan ahli taati Allah. Yas'aluka ahlul kitab, yas'aluka takut insiro Muhammad, takut insiro ya Muhammad wahai Muhammad, yas'aluka takut insiro ya Muhammad wahai Nabi Muhammad sop ahlul kitab ya ahli kitab, al yahudu tegese wong Yahudi. Jaluk ya, jaluk meminta. Yas'alukan jaluk ya, bukan takut. Yas'alukan jaluk ing sira, jaluk ing sira sapa ahlul kitab ahli kitab al yahudu sing Yahudi antunazila ing ento nurunake sira, antunazila ing ento nurunake sira alaihim ing atase Yahud atau ahlul kitab alih mengatasi Yahudi kitaban ing kitab minas samai saking langit, minas samai saking langit, jumlatan hale gemblengan atau apa ya, langsung satu buah buku gitu, jumlatan hale gemblengan atau global. Mereka ahli kitab orang-orang Yahudi meminta kepadamu agar diturunkan kepada mereka satu kitab langsung penuh nih, satu kitab dari langit. Kalau Al-Quran kan berangsur-angsur, mereka mintanya satu kitab penuh langsung isinya penuh. Kama unzila kaya oleh den turunake apa kitab, kaya oleh den turunake apa kitab ala Musa ing atase Musa, seperti halnya seperti halnya kitab yang diturunkan kepada Musa. Taurat langsung berupa 2 loh batu itu kan langsung isinya lengkap. Ta'anutan krono gawe angel, ta'anutan krono gawe angel. Fa ini stakbar moko lamun milang agung sapa sira Muhammad, moko lamun milang agung sapa sira Muhammad zalika mukon soal. Maka kalau kamu Muhammad menganggap permintaan mereka itu berat, permintaan mereka itu aneh, faqad sa'alu moko teman-teman wis jaluk sapa Yahudi, moko teman-teman wis jaluk sapa Yahudi ai abahum tegese pira bapak-bapak Yahudi, ai abahum tegese pira bapak-bapak wong Yahudi Musa ing Nabi Musa akbar ing perkara kang luwih gedhe, akbar ing perkara kang luwih gedhe, azama tegese perkara kang luwih gedhe, min dalika saking mongkon-mongkon kitab. Jikalau kamu Nabi Muhammad menganggap permintaan mereka itu sangat memberatkan atau sangat aneh, maka sungguh nenek moyang mereka, bapak moyang mereka dulu juga meminta kepada Nabi Musa sesuatu yang lebih besar. Permintaan mereka lebih besar dari yang sekarang. Isinya faqulu maka ngucap sapa Yahudi arinallaha jahroh, arina mugi meruhake sapa sira ing ingsun, mugi meruhake sapa sira ing ingsun Allah ing Allah jahrotan kelawan ngedeng, jahrotan kelawan ngedeng, ayanan tegese katon mata, ayanan tegese katon mata. Dulu mereka, nenek moyang mereka pernah meminta kepada Nabi Musa agar diperlihatkan wujud Allah secara kelihatan, secara zahir, secara langsung terlihat di depan mata. Fakhadhat humoko matrapi nyikso atau ngalap, moko ngalap atau matrapi ing Yahudi apa asoikotu mati, apa asoikotu mati, al mautu tegese mati, al mautu tegese mati. Kilat ya, kilat di sini langsung ditafsir al maut. Al maut tegese mati ikoban krono dadi siksa, ikoban krono dadi siksa lahum maring Yahudi, lahum maring Yahud.
Bidzulmihim sebab zalime Yahudi, bidzulmihim sebab zalime Yahudi, sebab zalime Yahudi haitsu ta'anatu sekirane gawe angel sapa Yahudi, haitsu ta'anatu sekirane gawe angel sapa Yahudi visual ing dalem penjalukan, ing dalem jaluke permintaan. Sumata khudun nuli ngalap sapa Yahudi al ijl ing pedet anak sapi, ngalap ilahan ing ilahan tegese ing dadi sesembahan, ilahan tegese ing dadi sesembahan. Mimba di maja'adhum saking sawise olehe teko ing Yahudi atau ahlu kitab, teko ing Yahudi apa al-bayinatu keterangan, al-mu'jizatu tegese mukjizat, al-mu'jizatu tegese pira-pira mukjizat ala wahdaniyatillahi ta'ala, ala wahdaniyatillahi ing atase sifat wahdaniyah Allah, ing atase sifat tunggale Allah. Fa'afuna moko nuli ngapura sapa kita sapa ingsun Allah, fa'afuna moko nuli ngapura sapa ingsun Allah andzalika saking mengkon-mengkono ta'anud, masdarnya tadi bikin susah, andzalika saking mengkon-mengkono ta'anud. Walam nastaksilhum lan orang ngentekake sapa ingsun Allah ing Yahudi, mereka tidak dimusnahkan. Wa ataina lan maringi sapa ingsun Allah Musa ing Nabi Musa sultanan ing pertanda mubinan kang pertela tasalutun tegese nguasani bayinan kang pertela zahirun tegese kang pertela alaihim ing atase Yahudi haitsu amarahum sekirane merentah sapa Musa ing Yahud ing ahlu kitab ing kaum Nabi Musa, haitsu amarahum sekirane merentah sapa Musa ing Yahudi pikot anfusim kelawan mateni pira-pira awak dhewe ne Yahudi, pikot anfusim kelawan mateni awak dhewe ne wong Yahudi membunuh diri mereka, taubatan krana dadi taubat fa'ata'uhu mongko nurut sapa Yahudi ing Musa wa rafa'na lan ngangkat sapa ingsun Allah faqahum ing dalam dhuwure wong Yahudi atura ing gunung Tur al-jabal tegese gunung bimisakihim sebab ngalap janji ing Yahudi bisa babi akhtil misaki tegese sebab ngalap janji alaihim ing atase Yahudi liya khaufu trapon padha wedi sapa Yahudi fayak balu moko nampa sapa Yahudi ing misak menerima sapa Yahudi ing misak wa qulna ngucap sapa ingsun Allah lahu maring Yahudi wa huwa tawitur gunung iku mudhillun kang nyup-nyupi alim ing atase Yahudi udkhulu mlebu sapa sir albaba ing lawangane desa babal qaryati tegese lawangane desa sujudan kelawan sujud sujuda in hinain tegese sujud krana merkungkung membungkuk
tegese sujud krana merkungkung. Wa qul lan ngucap sapa ingsun Allah lahu maring Yahudi la ta'du ojo nglewati batas sapa sira, la ta'du ojo nglewati batas sapa sira. Wa fi qiraatin iku dalam qiraah yang weneh, dalam qiraah kang weneh bi fathil aini kelawan fathai ain wa tasydidid dzal lan tasydidid dzal ila ta'addu. Wa fi iku dalam wajah fathul ain idham muta'i utawi idham maketa fil asli dalam asale, idham maketa fil asli dalam asale fid dali dalam dal. Aila ta'adu tegese aja padha lewati batas sapa sira, aila ta'adu tegese aja padha lewati batas sapa sira. Wis sabtu ing dalem dina Sabtu, fi sabtu ing dalem dina Sabtu bistiadil hitani kelawan buru atau nyekel pira-pira iwak, kelawan nyekel pira-pira iwak fi ing dalem Sabtu, fi ing dalem dina Sabtu. Wa khadnalan ngalap sapa ingsun Allah, wa khadnalan ngalap sapa ingsun Allah minhum saking Yahudi misakon ing janji, holidun kang abot ala dalika ing atase mengkono-kono mazkur minat dukhul wa adamil i'tida. Ala dalika ing atase mengkono-kono mazkur minat dukhul, masdarnya udkhulu itu udkhulul bab la ta'tadu, mazkur minat dukhul wa adamil i'tida, fanaqaduhu moko ngrusak sapa Yahudi ing misak, fanaqaduhu moko ngrusak sapa Yahudi ing misak, fabi manaqdihi moko sebabe ngrusak sapa Yahudi, fabi manaqdihi moko sebabe ngrusak sapa Yahudi ma utawi ma, fabi ma itu maknya ma utawi ma iku zaidatun tambahan, wal ba utawi ba iku lisababiyati krana faidah sababiyah, maka maknanya moko sebab yang rusak sapa Yahudi muta'alliqatun ba iku ta'alluq, muta'alliqatun utawi lafadz ba iku ta'alluq bi mahdhufin kelawan lafadz kang den buang, aila anahum tegese nglaknat sapa Allah ing Yahud, aila anahum tegese nglaknat sapa Allah ing Yahudi yang dibuangnya, kira-kiranya lafadz la'anahum, aila anahum tegese nglaknat sapa Allah ing Yahudi bisa babi naktihim kelawan sebab merusak sapa Yahudi, kelawan sebab merusak janji sapa Yahudi. Merusak misaqahum ing janjine wong Yahudi, misaqahum ing janjine wong Yahudi, wa kufrihim lan kafira wong Yahudi, bi ayatillahi kelawan ayat Allah, wa qatlihim lan mateni sapa Yahudi, wa qatlihim lan oleh mateni sapa Yahudi al anbiya ing pira-pira nabi bihri hakin kelawan tanpa hak, wa qalihim lan ucapane wong Yahudi, lin Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qulubuna khulfun ing kalimat qulubuna te pira-pira hati kita iku khulfun kang ketutup, lata itu seorang paham apa qulub, lata itu seorang paham apa qulub, kala maka ing ucapan sira Muhammad, balik ngecap khotam tegese ngecap sapa Allah Gusti Allah, bahkan Allah telah mengecap hati mereka alaiha ing atase qulub bi kufrihim sebab kufure Yahudi,
fala ta'i mongko ora paham apa kulub mongko ora paham apa kulub waqtun ing pitutur fala yu'minuna mongko ora bakal iman sapa Yahudi fala yu'minuna mongko ora bakal iman sapa wong Yahudi ila qalilan angin wong kang setitik minhum saking Yahudi ka Abdillah bin Salam kaya sahabat Abdullah bin Salam kaya sahabat Abdullah bin Salam wa ashabihi lan pira-pira kancane Abdullah bin Salam wa bi kufrihim lan sebab oleh kafir sapa Yahudi sanian ing dalam kapindo kedua kalinya sanian ing dalam kapindone bi Isa kelawan Nabi Isa wa qararalan bulan baleni sapa Allah al-ba'ing balil fasli kronomisa benahu ing dalem antarane lafadz wa bi kufrihim ing dalem antarane lafadz wa bi kufrihim wa baina malan ing dalem barang wa baina mal ing dalem antarane barang utifa kang den atofake apa lafadz wa bi kufrihim alai ing atase ma wa qalim lan ucapane wong Yahudi ala Maryam ing atase Siti Maryam buhtanan ing gegorohan aziman kang agung buhtanan ing gegorohan dusta aziman kang agung hai sura mau sekirane nuduh sapa Yahudi ing Siti Maryam hai sura mauha sekirane nuduh sapa Yahudi ing Siti Maryam bizina kelawan zina wa qalim lan ucapane wong Yahudi muftakhirina hale apa bangga atau sombong kalau mana kitabnya hale agreng-agrengan sapa Yahudi ucapan mereka mengucapkan secara sombong secara bangga mengucapkan inna qatalnal masiha Isa bin Maryam inna satamna kita iku qatalna wis mateni sapa kita al-masiha ing al-masih Isa bin Maryam tegese Nabi Isa bin Maryam Isa ibnu Maryam Rasulullah kang dadi utusane Allah fi za'mihim ing dalem sangkaane wong Yahudi ai bi majmu'i dzalika tegese sebab kumpule mengkono-kono ai bi majmu'i dzalika tegese sebab kumpule mengkono-kono nakdu merusak janji tadi azabnahum nyiksa sapa ingsun Allah ing Yahudi qala ta'ala dawuh sapa Allah ta'ala takdiban krana ngorohake lahum maring Yahudi fi qatlihi ing dalem nyedani atau mateni ing Nabi Isa kemudian Allah berfirman untuk menyangkal atau mendustakan ucapan mereka yang mengatakan bahwasanya kami telah membunuh Isa putra Maryam utusan Allah wa maqataluhu ing kalimat wa maqataluhu ora mateni sapa Yahudi ing Nabi Isa wa maqataluhu ora mateni sapa Allah ing Nabi Isa wa masolabulan ora nyalib sapa Yahudi ing Nabi Isa wa masolabulan ora nyalib sapa Yahudi ing Nabi Isa walakin syubihat tetapi ne den serupaake lahum maring Nabi Isa
Walakin subiha lan tetapi den serupakake lahum maring Yahudi sapa al maktulu failnya dikira-kira sapa al maktulu wong kang den pateni wal maslubulan wong kang den salib wa huwa al maktul iku sahibuhum kancane Nabi Isa dan serupakake bi Isa kelawan Nabi Isa ai alqa tegese nibake sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase sahib nibake syubhahu ing nyerupani Nabi Isa syubhahu ing nyerupani Nabi Isa fadhunuhu mongko nyono sapa Yahudi ing sahib Yahudi ing sahib iyahu ing Nabi Isa. Jadi yang disalib adalah sahabatnya Nabi Isa. Wa innal ladzina lan satemene wong akeh ikhtalafu kang padha sulaya sapa aladin fi ing dalem Isa tegese ing dalem Nabi Isa iku lafis syakin yakti ing dalem kemangmangan minhu saking Isa dan sungguhnya orang-orang Yahudi yang menangkap Nabi Isa, mereka saling berdebat, yang saling berselisih. Lafis syakin, mereka juga masih ragu tentang siapa yang dibunuh. Minhu saking matine Nabi Isa, iku lafis syakin yakin dalam kemamangan minhu saking Nabi Isa min qatli tegese saking matine Nabi Isa. Hai sapa sekiranya padha ngucap sapa badum sebagiane Yahudi lamarahu ing dalem sumangsane ningali sapa ba'dun ing dalem nalikane ningali sapa ba'dun al maktul ing wong kang den pateni al wajhu Isa ing kalimat al wajhu Isa. Sebagian mereka yang menangkap Nabi Isa mengatakan al wajhu tawi wajah iku wajhu Isa wajah Nabi Isa wal jasadu ta jasade badannya iku laisa ora ana apa jasad iku bijasadi kelawan jasade Nabi Isa falaisa moko ora ana sapa al maktul iku bihi kelawan Isa wa qala lan ngucap sapa akharuna wong kang weneh bal huwa balik utawi maktul iku huwa Isa. Jadi yang menangkap mereka ragu, sebagian mengatakan ini bukan Nabi Isa, sebagian lagi mengatakan ini Nabi Isa. Malahum ora ono iku kaduwe aladin ikhtalafu, orang-orang yang berselisih pendapat tentang Nabi Isa. Malahum ora ono iku kaduwe aladin bihi kelawan mateni Nabi Isa biqatlihi tegese kelawan mateni Nabi Isa min ilmin utawi ilmu yakin ilatibu adhoni kecuali manut penyono istisna umum qatiin utawi lafat illati ba'dhun iku istisna muqati lakin yattabi'una tegese tetapine manut sapa aladzin manut ngikuti sapa aladzin nakhtalafu fihi ing dalem qatlu adzona ing penyono alladzi takhayyaluhu kang ngayal ya. Kalau bahasa kitabnya nyekro kang ngayal sapa aladzin ing zon
Jadi apa yang mereka lakukan, malahum bihi min ilmin, apa yang mereka lakukan maksudnya adalah membunuh Nabi Isa, mereka tidak punya keyakinan yang mantap kecuali hanya prasangka, mengikuti prasangka yang Aladin takhyalu yang mereka hayalkan. Wa maqatal hulan ora mateni sapa Aladin ing Nabi Isa yakinan kelawan yakin. Halun utawi lafadz yakinan. Oh, jadi hal ya. Yakinan halid yakin. Halun utawi lafadz yakinan iku dadi hal muakidatun kang nokiti apa hal linafil qatli maring nafiake mateni. Barrafa'ahu balik ngangkat ing Nabi Isa. Barrafa'ahu balik ngangkat ing Nabi Isa sapa Allah Gusti Allah. Sapa Allah Gusti Allah ilahi maring ngersane Allah. Ilahi maring ngersane Allah. Wa kana lan ana sapa Allah Gusti Allah. Wa kana lan ana sapa Allah Gusti Allah iku azizan kang kumo luhur. Iku azizan zat kang kumo luhur. Yang maha perkasa fi mulki ing dalam kerajaan Allah, fi mulki ing dalam kerajaan Allah hakiman tur zat kang ahli hikmah fi sudhi ing dalam kegaweane Allah, fi sudhi ing dalam kegaweane Allah. Kalau dalam tafsir Bedawi menafsiri ayat ini, ayat inna qatalal masih Isa bin Maryam, jadi dikisahkan sahabatnya Nabi Isa yang namanya siapa, Yudas Iskariot. Jadi sebelum detik-detik penangkapan, Yudas itu dipanggil oleh Nabi Isa di dalam istilahnya empat mata gitu ya. Nabi Isa mengatakan kepada Yudas, apakah kamu mau masuk surga gitu bersama aku gitu. Kalau kamu akan bersama aku masuk surga, tapi syaratnya kamu harus menggantikan aku. Jadi pas detik-detik sudah genting gitu ya, Yudas dijanjikan oleh Nabi Isa, kalau kamu mau ikut bersama aku nanti di surga, kamu harus menggantikan posisiku. Jadi Yudas mau gitu, mau memenuhi permintaan Nabi Isa. Dan ketika Nabi Isa diangkat, dirinya tinggal di ruangan gitu sendirian, wajahnya sudah berubah. Makanya kalau kita melihat kejadian yang di Injil, kayaknya lebih cocok yang tafsirnya Imam Bedawi. Soalnya seandainya Yudas nggak beri iming-iming gitu ya, istilahnya pasti kan nggak mau. Otomatis ketika disalib pasti kan meronta-ronta. Tapi dalam kisah Injilnya orang Kristen kan ketika disalib pasrah gitu loh. Kayaknya secara akal kalau seandainya Yudas berkhianat gitu ya, kan ceritanya berkhianat dikasih berapa dinar, beberapa dirham gitu ya, untuk ngasih tahu persembunyiannya. Otomatis kalau Yudas tiba-tiba berubah kan pasti dia meronta-ronta, nggak mau. Pasti orang Yahudi juga curiga, wah ini jangan-jangan bukan Isa. Tapi kan dalam ceritanya Nabi Isa pasrah gitu, dicambuk, disalib, pasrah. Jadi karena memang Yudas sudah diberi iming-iming oleh Nabi Isa. Wa in ma min ahli kitabi wa in min ahli kitabi lan ora ono iku saking ahli kitab ma min ahli kitab tegese ora ono iku saking ahli kitab ahadun utawi wong suwiji ilal yumina kejaba iman sapa yakti bakal iman temen banget, tauhidnya double, lam sama nun. Iku ila wa in min ahli kitab bila ora ono iku saking ahli kitab ma min ahli kitab tegese ora ono iku saking ahli kitab ahadun utawi wong suwiji
illa yu'minuna illa la yu'minanna kecuali yakti bakal iman teman sapa ahad bi lawan Nabi Isa tegese Nabi Isa qabla mauti ing dalem sadurunge matine ahad. Tidak ada satu orang pun dari ahli kitab, yakni orang Yahudi, kecuali pasti mereka akan mengimani Nabi Isa sebelum matinya. Sebelum matinya orang tersebut, maksudnya ail kitabiyu tegese wong kang bangsa kitab, ail kitabiyu tegese wong kang bangsa kitab hina yu'ainu ing dalem nalikane ningali sapa ahad, ing dalem nalikane ningali sapa ahad malaikat al-maut ing malaikat maut fala yanfa'u mongko ora bakal manfaat ing ahad apa imanuhu imane ahad. Jadi sebelum matinya orang-orang ahli kitab, orang-orang Yahudi, mereka pasti akan beriman kepada Nabi Isa, akan tetapi imannya tidak bermanfaat karena imannya ketika mereka melihat malaikat maut. Dalam sarahnya diterangkan ruwiya anal yahudiyya idza hadarahul maut dorobat al malaikatu wajhahu wa duburahu. Bahwasanya orang-orang Yahudi, semua orang Yahudi ketika mereka sakaratul maut, para malaikat akan memukul wajah dan dubur mereka, waqalu, dan para malaikat mengatakan lahu maring Yahud, ya aduwallahi ataka Isa nabiyan fakadzabta bihi fayaqulu amantu bi annahu abdullahi wa rasulihi. Hai musuh Allah, telah datang kepadamu Nabi Isa sebagai nabi tetapi engkau telah mendustakannya. Kemudian orang-orang Yahudi mengatakan amantu, kami beriman bi annahu, bahwasanya Nabi Isa adalah Abdullah wa rasuluh, bahwasanya Nabi Isa adalah hamba dan utusannya. Terus dikatakan kepada orang-orang Kristen, wa yuqalu lin nasrani ataka Isa nabiyan fa za'amta annahu Allahu wa ibnullah. Telah datang kepadamu Nabi Isa sebagai seorang nabi tetapi kalian menyangka bahwa dia adalah Tuhan dan putra Allah. Kemudian orang-orang Nasrani mengatakan fa yaqulu amantu bi annahu Abdullah. Fa ahlul kitabi, maka ahli kitab yu'minuna bih, mereka semua beriman kepada Nabi Isa, walakin la yanfa'uhum imanuhum li husulihi waqta muayyanatil adab. Tetapi iman mereka tidak bermanfaat, alasannya karena li husuli waqta muayyanatil adab, karena sudah genting imannya hanya ketika mereka diperlihatkan siksa. Ini untuk menafsiri ayat illa la yu'minan nabi. Jadi mereka beriman sebelum matinya, maksudnya sebelum ketika sakaratul maut. Ada juga yang menafsiri qabla mauti Isa atau ing dalam sadurunge matine Nabi Isa. Jadi tafsir yang lain lagi ini juga sahih sama. Jadi maksudnya qabla mautihi itu dimanane ing dalam sadurunge matine Nabi Isa, bukan matine ahad. Jadi sebelum matinya Nabi Isa, lama yang zilu ing dalem nalikane temurun sapa Nabi Isa, ing dalem nalikane ing dalem sumangsane temurun sapa Nabi Isa, qurba saati ing dalem parke kiamat, kama waroda kaya oleh tumeka apa fil hadis ing dalem hadis. Jadi ditafsiri semua ahli kitab itu pasti akan beriman kepada Nabi Isa sebelum matinya Nabi Isa. Maksudnya nanti pas hari kiamat, ya nanti kan Nabi Isa turun, semuanya akan beriman. Itu tafsir satunya lagi. Ini ada dua. Wa yaumil kiamati ing dalam dino kiamat yakun ono sapa Isa Nabi Isa alaihi mengatasi ahli kitab, ahli kitab ikut syahidan kang bakal dadi saksi bima kelawan barang fa'alhu kang lakoni atau kang agawe sapa Yahudi ing ma lama Bu Isa ing dalam nalikane den utus sapa Nabi Isa atau dibangkitkan den utus sapa Nabi Isa ilahi maring Yahudi
ilaihi maring Yahudi fa bidzulmin minalladzina hadu haramna alaihim thayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillah katsira wa ba'alam